Iki gedung peninggalane zaman Londo iki. Iya. Jenenge Heritage. Gedunge iki sing gawe Heritage ta. Nah, gedung jenenge gedung Heritage. Lah ya Londone ku Heritage terus gawe gedung. Duduk jeneng Oh, besok kon iki gedung zaman Londo. Nah, Heritage mau nang ndi? Jenenge ku Heritage ngono iku biyen iki. Lho jaremu Pemkot. Ya, bese. Lah ya iki kantor Pemkot Surabaya. Lah Heritage mau. Zaman Londo biyen iki gedung Heritage. Ngono iku jenenge. Zaman Londo Heritage. Heeh. Lah zaman saiki apa? Wah. Lho Heri sapa ya? Mosok Pak Eri zaman saiki ojo ngawur-ngawur kok. Kok niku roro wae. Iya, aku iku sejarah biyen iku ngono iki. Lho Heritage mah lho ya apa? Jenenge ku Sing gawe gedung iki. jenenge gedung Heritage. Ngono lho. Oh, gedunge melok Londo dijenenge Heritage ngono ta. Ngono sih. Apa ya? Iki biyen nak gedung